Wah, aku jane ngopo cekikikan ngopo Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Ketru watu biasa. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, opo tumon? Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku. Gara-gara cengus siji ae. Isin. Sekali-sekali lho. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu gilani kok. Wah, edian to. Aku ya isin. Antasena, piye Pakde? Sok ora kena kaya ngono nang yo, Gen. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek begitu wong tua sak enake dhewe. Ha ya ming tak coba. Bapak gini ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilani. Mau jane mau ireng barang arep tak gathoke mau laitan ku tak senjata cokro gundulmu kowe. Kresna ya arep tempuke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis. Sesuk dibaleni ora dibaleni sesuk. Wegah aku. Aku sunek perang karo Antasena nek diapusine ditenono wak bledik nganti sak modalmu. Mau ora usah melu malah ora ono kejadian. Werkudara ngomong kejadian apa? Sing isin-isinke. Wah. Tonton wong sak donya Werkudara kalah rubanci. Setan. Ora apa-apa. Kuwi hiburan kok, Pak. Ora